Aku garang-garang sapa bulu itu tekan ana ngono tutup ban. Ki mergo aku kangen karo desa. Iku ayo padha. Berkah bae dipun Kanjeng Adipati didodol kami. Sugeng pangabekti konjokan. Oh, tak kok. Iya. Ora luwih konjokan. Iya, karena kangen kawula puji. Kanjeng mugi ajeng terus. Nggih. Kepareng mujuk kanjeng. Dinten menika boten dinten pepanggihan. Wonten wigatos menapa Jeng Dipati Anggajaya kula supados nyawiji wonten ing papan menika wonten wigatos menapa kanjeng. Jane ngene. Aku kepengin ketemu karo kowe. Nggih. Sepisan aku kuwi kepengin ngelingke marang kowe sak kanca. Mergo kowe ra kowe karo aku rikala semono beguru bebarengan. Nggih. Bebasan anggone sinau ana omah kanuragan. Wis bisa tinata ndak dinoro mendel. Tegese wis buta sial muning kaweruh. Lah karepku sare dhewe kowe wis saya tuwa. Kowe tak kon mari nggonmu dadi kecu sing gawe ini marang kowe. Astunipun kula supados kendel anggen kula kecu bradal sak pitulunge. Mangke jenengan tanggung jawab boten. Ojo semelah. Aku kuwi pinangka sing kabupaten ing sing tegese aku duwe purba lan wasesa. Aku duwe panguwasa. Arep aku bakal dadekake kowe senopati kok prajurit. Kowe kepengin kowe ngrapi. Sampai kowe iki ana niat kepengin mari ngomong gak elak. Ora ono kae ae. Lah mutu. Saya tak rekor. Ya aku kudu iki kepiye ra. Rekoso ora to. Tak repot matur lepat pangapunten. Anggen kula berburu enggak ngumpet musibah. Kula sampun tuntas lajeng kula
dados berandal kangge lodi kegiatan kula Kanjeng. Oh, dadi karepmu lakmu dadi berandal kuwi kanggo lodi nggonmu guru ngecake ilmu. Ya iso. Iki supaya para kawula ki mangerti. Yen kaya ngono kuwi tembung karo. Saiki tak apa. Sing jenenge ilmu. Kuwi tak umpamake kaya dhewe utawa. Dadi kabeh padha sinau ilmu, sinau kawruh. Kuwi kanggo golek pepadang urip. Kanggo madangi kaya ngono. Nek kene kuwi nek kleru lah mengecake omah tembung malah mulo sing wis saiki kowe padha mari manut karo bareng kunjung Kanjeng. Nek kula sepados Maryam nggih kula brandal kula yo nyambut gawe apa. Moko brandal niku saking penake. penak kowe nek ora kecekel. Nek kowe kecekel diloro rekoso tak Kanjeng. Iki Pripun? nek pancen kowe iku iso mari. Wakon kowe iku sakuh. Lan iso minangkani apa sing dadi penjalukku. Kowe tak wis sudut dadian apa senopati ora Bulu Pitu. Panjalukku saking Kanjeng Adipati menika menapa? Kowe ora ngerti to. Aku kuwi sebenarnya Adipati ana ing Bulu Pitu. Wis saben para wektu nganti aku kuwi umur tuwa. Lali ora duwe. Oh, Sek Joko. Agak cedhaki nang warung pring pagi kok. Lagi Karsanipun Kanjeng kowe bantu nggih. bisa nulungi aku goleke calon jatuh ramaku calon garwaku iki lho dadi senopati ana ing Bulu Pitu. Bayarmu kan tur kowe wibawa kuncara sinubya-subya marang para kawula ing Bulu Pitu. Lajeng kula nyuwun prisa. Wanita menika wanita pundi? Sinten asmanipun? Kowe ora ngerti to. Kembang kepatihan ing Mataram. Sing bocahe kulite kuning nemu giring. Brek maning rembak ngembang bangkuk. Lambe manis kula sak kemplik. Nek diomongke wis tanpa cacat. Oh, iya. Kandet anake patih sing ora anu. Oh, diajeng Roro. Kandet. Ayen kowe bisa sak biyantu karo aku. Kelakon kandet kuwi dadi bojoku. Kowe tak wis suda dadi senopati. Kowe tak gantekne senopati. Iya, aku ora di. Menawi atur panjenengan dalem menika mangke boten dosa Kanjeng. Aku kuwi adipati. Sing kenen kanggo tuwa para kawula ora bakal aku bebasan iki apa ngebilak hidupku dhewe. Aku bakal netepi marang yen kowe sapu tak kaya cara. Kados pundi? Caranipun kados Kandhek wektu dina iki ndereke wong atuane Patih sing ora anu ngupadi kembang Wijaya Kusuma. Urung-urung mesti munggah gunung tumurun jurang mlebu ning alas kene. Kuwi godanen. Oh, aku nek wis tok bodho pandhek kamikiran. Aku teko etok-etoke tak tulung. ning mangke etok-etok lho. Ah, etok-etok. Tadi kowe etok-etoke karo aku kerengan kowe mlayu. Sanggo ora? Nggih, cakak. Dalaran menika sampun pedamelan kula saben dinanipun. Bagus. Yen kowe sapu tak tunggu. Kon mulungguh marang sabar. Piye? Nganti sabar konmu. Sabiyantu karo tak ketok ya. Oh, nggih.
sing ora enteng. Bener Kanjeng. Senajan awake dhewe iki sabet dirane nyegat wanita. Oh, Iki wanita ora sembarangan wanita. Terakhir kono paten. bener Kanjeng. Dadi yo ngati-ati. Yo. Bro, ayo awake dhewe padha sesekitan kuwi dhisik. Kono wong kew roro kadhep liwat kene. Yo. Ayo padha sesekitan. Ayo. Madhep sikil kok ayo kok. Ditakoni. Yo, ora kasar-kasar. Ana bocah wadon lakone jalan kene. Wayah mene iki jenengmu sapa? Yo. Sampeyan ning kene iki kan yo teko-teko. Takut jenenge sapa kok kaya le kenal bae. Aku sing nguasani ning dalan iki. Masa nguasani dalan Iya, kene to? aku dinane aku ketua. Ora sawet iki. Ora piye. Ya kae sing sok jaga ning kene iki ora kowe nanging kuwi. Ora aku wale kok, Kak. Aku kulino jaga kuwi aku pakaryaku saben dinane ngono. Dadi tak nggo gawe pangupa jiwa kanggo nguripi kulawargaku. Dadi kaya kleruan. Ora kleru aku sok ketemu. Oh. Enggak, senajan ngono aku yo ora manut karo sampean jenenge sapa? Yo tepungke wae. Aku Denmas Klabang Koro. Klabang karo nek sampean. Aku. Aku nganggrang sing Labang tempe. Jenenge Koro isi tempe to. Jenenge nyangrang sewu. Kira-kira tenagane kaya ngangrang kok. Ayo kaya akeh ya, Kak. Gimana takone jenenge? Takoni ini kan urung semaur. Dur kowe iki sapa? Ayu-ayu kok liwat nang alas. Ya diwanoke. Jenengku Kandek. Kandel. Hmm, Terus arep menyang aku. oh. Ya lumaku ae kapan kene wae. Kok ora ditutne? Aku. Oh. De bojo wae urung kon ketun. Lewat kebenaran kau. Iki sing urung bojo. Takoni. Belum pentas. Wis duwe calonan. Nek dhewe urung bojo ki ndek calon powo. Calon ki nggo apa to? Sing baku wong kuwi urip ora usah dadak duwe pikiran sing werna-werna. Pikir wong siji wae rekoso. Tobat era loro. Kuwi karek gumantung nang kuwi kan. Kok kebantu piye ning apa? Wong iki le mikir sing semelek. Wong kabeh iki mung sajremo. Senajan sadurunge nanging wong kuwi duwe pikiran sing werna-werna. Saiki ngene wae, kowe arep nang ngendi? Aku kepengin ngupati ananing tumbal negara. Sementara. Tumbal. Betara. Ya lumaku golek ning di papan to. Apa kuwi tumbale kraton utara? Kene
piye. Kok menawa kowe kok ngerti. Heeh. Wujude kembang. Bali. Kembang. Ini tanduk. Kowe ngerti ora? Sepele pinami kembang Wijaya Kusuma. Ngerti. Ngerti? Ngerti mama dununge kene-kene. Piye. Kira-kira kowe ngerti papan dununge. Apa iso nduduke anane kembang kuwi kok tak wenehi Apa? pengarep-arep. Wis baru-baru ya. Lemper larem. Lemper ki ra kurcile. Marem-marem kuwi gawene marem nek didahar Pak Togar. Kade, Apa? kowe arep ngupati kembang kuwi. Kembang. Kena ngupati kok tak terke tak ewangi golek-golek iku balik ke Aku ra tak terke wa tok duduhi nek di papan dununge aku iso golek. kowe ora iso minum pucuke gunung kok. Kok sengaja nang pucuke gunung ora apa-apa Pak golekane. Lah iki ngene wae. Apa? Tak terke ning ana serangan. Oh iya. Heeh. Ora apa-apa. Aku kok terke. Jur serangane apa? Oh, tapet. Apa? Tapet. Kok les peng. Mau lire ora krungu bareng seru. Aku pilih mergo aku ora percaya. Kowe kepeng ngepek bojo karo aku. Kok ora percaya kepiye to? Ora percaya lagi ketemu ning papan gunungnya lagi kene. Lah yo Witing Tresno kuwi jalaran saka Rasko Paten, saka Sekondo sapa? mengko nek kowe wis kulino karo aku, woi. Apa? Mulya uripku. Mulyane. Aku arep kepengin nganggo kalung sing gedine sak ranting sepuluh. Bisa nglakon. Bisa kelakon. Kok tak colongke. Ini okeh tunggal. Eh, Nek kowe iki nek golek sandang pangan karo apik-apik senajan kowe kok tukang parkir. iya. Senajan to tukang parkir. Kuwi kena kanggo nyukupi anggonku omah-omah. Berapa? Luwe kalah. Cek, Piye? piye kira-kira kowe? Gelem bae yo. Wis rasa werna-werna ra entuk lawang kowe ngono. Wis kanjeni wis terima Kowe kan campur kepengen kepek bojo karo aku. Kowe kepengen apa? Wis kapok. Kowe gelem karo aku wae. Aja karo Kakang. Yo